Ki Jungkung Setyo Utomo, Ki Surono, Ki Amar Pratopo, Ki Fani Rekiansyah, Ki Pandu Gandang Sasongko, Ki Singgih Nurjono, Ki Anggit Laras Prabowo, Ni Elisa Korkarus Aso, Ki Anggoro Dwi Sadono, Ki Gading Pawukir lan Ki Wangsit Winursito. Semoga keparengno minggahkan pepanggungan sesarengan angkam tinggi serah panabining ringgit saking panjenengan dalem Gusti Bendoro Pangeran Haryo Widanira katampi dening Ki Gondo Suharno lan Ki Bagong Darmono. Serah panabining ringgit Paraga Semar Bodronoyo saking Gusti Ruto katampi dening Ki Gondo Suharno. Ini salajengipun Ki Paraga Semar Bodronoyo katampi dening Ki Bagong Darmono. Setunggal malih Paraga ringgit Semar katampi dening Ki Utara Widayanto. Sumangga. Nah. Foto sesarengan karena sedaya para kanca dalan. Mas Kanko monggo awanaken diri. Langkasuhun dumateng para kanca Swarawati ugi keparengno tata rakit ninggahaken pepanggungan semoga kula dherekaken para kanca Swarawati keparengno ninggahaken pepanggungan toto kanthi lampahing pagelaran inti diwansi dalu menika. Pagelaran Runggal Joglo Rukun Dalan Jogja Solo Serawung Sambung kanthi lampahan Semar Sanggah katindakaken dening tigang dasa dalan saking Ngayogyakarta lan Surakarta. Titiwansi dalu menika meninggih produksi rukun dalan ingkang kaping 11. Bumi panggung kaaturan dumados sedaya ingkang anyukuya lampahing ridho dalu menika. Para kanca donatur dalam yuto negara saking Biro Kazu PT BPAK Gading Menko Bobiku Sania PT GTG Bumi Panuwun kita aturaken dumateng panjenenganipun Gusti Bendoro Pangeran Haryo Dr. Andes Haji Yudhaningrat Magister Manajemen. Bumi Panuwun katuraken para kanca dalang Ngayogyakarta, para kanca dalang Surakarta, para kanca pengrawit lan sinden
saha para tim produksi Ruga Jomblo kalih 2026 tumimpang kaaturaken dumateng para kanca THA Production live streaming dalam Seno Putra Jawa Balai Budaya Minowartani Sanggar Seni lan wis ireng Semar Sanggar Semar minangka pamomong tanah Jawa prasasat dan keserabatan para raja maneka nagari kanthi maneka kabetahanipun wonten ingkang kepengin dipun mong dening Kyai Rudrayaya nanging ugi wonten ingkang kepengin jujuk minangka guru nanging ugi wonten ingkang badhe ngumbaraken Kyai Nayantaka kanthi puncaraning ajaranipun para Pandhawa rumas watos menawi Kyai Ismaya kasembatan dipun boyong dening para raja kala wau awit hanya rengi Prabu Kresna Prabu Baladewa lan Dewi Warasembadra murca tanpa taliwara serawung sambung rudal joglo rukun dalan Jugjasura Pagelaran Riki Purwo kolaborasi Ikan Doso Dalan Jugjasura Lapangan Semar Sanggar Sugeng Amresani ngantos pari purani pagelaran. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Panggalun Rahayu Sabun Dumati Kalah Ayo Kami Mendung Lupin Paling Budoyo Meringkang Jagat Pangliran Mawen Doyo Manggung Moko Ingkang Dingelar Ing Samangke Ingkang Dadyo Wakan Ingkang Carito Anunggi Adeking Negoro Kok Sudomo Ingkang Kinaryo Wakan Ingkang Carito Negoro Ingkang Agung Turko Agung Hayem Turko Hayem Lalu Katram Jum Kuyaring Negari Nuhringkang Prabon Rejo Mulyo Kuyaring Negari Kok Sudomo ing mangke wis nancing jaman kencono sangkara cinandra lampa binasake jroning basa manandra salapi kaya datang para prabote datang para bundate kahajane negari Sudomo lawan sak mangke sinten anggrek bani pinangka narendra negari Sudomo ingkang ambarai sabung para naryo mantri bupati ingkang dadi gedung Manggala punika warnane nggih Sang Prabu Renggo Manis Sang Prabu Renggo Manis Sang Prabu Renggo Manis kalau ini ngono bilik negari Kok Sudomo Narendra utawi ratunipun wonten 3 sedaya ratu sedaya Narendra ini angka kalih jejuluk Prabu Bombang Manis Dewa Deli ing angka 3 jejuluk Prabu Gangga Manis Renggo Manis Bombang Manis Kang Sarto Gangga Manis sedaya ingin penyakit kencing manis Samya Samyo Makarso Kang Sarto Samyo Saiko Royo Manunggal Dadya Sajugo Najan Toriko ning nunggak cipta rasa budi lawan karso sedaya aku mboten wonten ing dados dek kolektor. Ketukan mati duit. Bapak hampir saklane kuwadya. Bapak pimpin prasasa kumpang berkul kakang suwa. Para diwita tanggota ingkang sarwa bala corak Sri Katukan lawan Sri Narendra. Lurios aku dosa sakali terwari sasmito dengan sejagani kuwadya barang wonten ing sampun timbal macul manggolo entosi gawe sang apa iki dari kawiyose desa
Puspita harum kasiling samirana kasiling samirana sekarang kagung ngas kan Yang susmontoro manik mugo dewa tansah ngayu mono kandharan ingsun ing sakbuka dasih ing negara Sudama. Muga tansah pinayungan karaharjan lan katingal. Yayi adi-adi kabeh. Yayi gubang manis sartane yayi gonggo manis pinaringan karaharjan anggomu padha bebarengan kembat ing negara Sudama kene yayi karaharjan kabeh adi-adiku yayi gubang manis sartane yayi gonggo manis. Inggih ora Nerboyo, Nersansaya, tersipun tansah pinangku ing karaharjan kansata kawilujengan. Mugi-mugi karaharjan kawilujengan mantosa mambah dhumateng kula saha duka kansata kabeh umraping para nayangane raja mandhapipun dhumateng para warga ing negara Sudama. Badhe ngaten to, Para pancen kudune kaya wangku miturut kowe piye banjur adiku di gonggo manis ana dawuh moko kakang pinaringan karaharjan lan ing bab nembat kahanan praja tuk Sudama kene piye ya? Ya antuk panestune Kakang Prabu Rama Sida kanggo sowan lan alibune nggone ngesuwi para kanggo siji wae ora rekan kang pujiku bunadakan ora apa nek gajah gelar tanpa sakit kabeh padha sumuyun ngenteni lawan jauh lan kabeh gandrung lawan karahayun pangujine antarane Nalindra nayang praja kawula iki bisa manunggal sajuga sakiyen saking abdi pengono kakang. Iya banget panalih ingsun nanging lamun terus Purwomadya wasana kok babarake kanthi cetha rikala nganika babagan bakal andhane karo adi-adi kabeh ya obah manis sartane nyanyi lungguh manis kuwi sing manten kakang kuwi sing manten usaha karo nggolunggu kang sarta ngenteni dawuhe Kakang Prabu ingkang lumuntur marang adi-adimu iki wis sawet gonging diri sawet ganti nggonku ngabyantara dina iki apa to sing direbut apa to sing rinupaka dadi ayo padha rinembung barengan
musyawarah supaya iso nemokake mufakat. Lah iku lho. Lho, semono aku punya jauh kakak. Opo wi batin pasuratan kok ganti. Aku nyambung gawe saka Kakang Prabu. Coba sawangan. Kahanan negara kok Sudawa kene sugih ing wulu pamatu. Apa wae kondang kawengan kebekan sumber daya alam uga sumber daya manusa. Kaharjan katentreman kabeh kancaku bumi negara kok Sudawa. Nanging pagya ngono batin kang gandel jenenge rasaku aku wis sawetara. Banjur ngimpi lelakon ingkang padha tumampa ing saperangan warsa-warsa iki akeh para kawula-kawula ing kasunyatane rumangsa ora tentrem batine. Tumrap ae kecukupan urip, nanging tumrap batin kurang kecukupan mula laire banjur padha rumangsa bungah nanging batine rumangsa susah. Materakake banjur akeh para kawula ingkang sesideman, ingkang padha sesideman. Nganakake unjuk rasa jroning wangku rumangsa ora marem karo Narendra Kapri pisan ingkang asta pusarane praja. Saperangan gedhe para kawula ora percaya karo pamong pangbatin praja saking negara. Ana meneh para kawula ingkang rumangsa duweni hak banjur padha nuntah bodho negara. Sithik bapa sithik baku bakal dadi negara. Lah ana pawarta binanduring katmo. Pisan kaping pindune negara tetangga kang disebut Nendra Rasta negara Ngamarta. Ngerti ora ya? Kok ndak karo pengen negara Ngamarta. Iya, aku ngerti kakak. Lah, omong kuwi banjur sambung rapet kelawan kang disebut Sasmita wis ora tak tampa. Lamun to kahanan iki bisa sinirep ora mung wujud gelaring lair, nanging gelaring batin kudu rumangsa bungah. Ya kuwi kudu duweni pamong agung ingkang ngrembiyai ing negara Sudawa. Lah mulan kawan kahanan negara Ngamarta kudu salah. Negara cilik nanging bisa ayem tentrem hayom miturut Pak Warta kutha sambung rapet karo kahanan. Sasmita Seta lamun to kono bingung karo pamong agung. Pamong agung Kyai Lurah Semar Bardhanaya Junubya Kunto Prasanta ingkang kondhang kalengkeran cukup pinangka dewa Jawatan. Iki lho Adi Buyai pun kakak kepengin upama reja mulyaning negara kok Sudawa saya kami buat ing saring anggaling jagat manungsa wong karo Kyai Lurah Semar Bardhanaya. Mapan negara kok Sudawa iki anu aku njaluk putra kele aku bisa karo pisan. Yayi Bondo Manis, Yayi Bobang Manis. Menurut manungsa piye? Aku tak matur ya, Pak. Iya, piye? Nek ana sepisan jenengku ngendika perkara beda-bedane manemu. Pancen bener. Ana tetembungan sing endah menungsa kuwi tipake padha lonjong ning atine ora iso kon golong becik. Wong 10 ya duweni penemu 10, wong 100 ya duweni penemu 100. Ana sing surujuk, ana sing ora. Kuwi wis lumrah. Mergo menungsa kuwi duweni gagasan, duweni panemu sing macem-macem kan saka dhewe-dhewe. Ana sing pengin ngene, ana sing pengin ngene, kuwi jenenge wis lumrah. Nek kabeh mau iso didadekne siji, krana ya kuwi musyawarah dirembuk kanthi agening pikir semeleh rasa, mbok menawa penemu sing beda, kuwi mau bisa didadekne siji srana musyawarah kang sarta golek mufakat. Lah ya ngono to, Bro. Yen caraku bener-bener pindah. Pancen beda sirah kuwi beda pamikir. Ning sak ora-ora yen ana ingkang kesuwi kuwi bakal beda meneh. Lah, mulo pancen bener. Apa kang ditandhake Kakang Prabu kabeh kudu. Ya kowe boleh pengayomi ingkang cetha sing mengkone bisa kanggo tuntunane wong sak pirang-pirang. Kuwi bener, Kakang Prabu. Perkara sing cocok ana sing ora. Nah, perkara MBD iki ana sing cocok ana sing ora. Iki yo kudu dirembuk. Ana sing dirugake, ana sing diuntungke. Sing dirugake karo sing diuntungke iki oke ndi?
Lah nek akeh sing dirugekake yo dilarani, nek akeh sing diontokake yo dilanjutkan. Iya. Bener kaya ngombe mau. Dadi tak salah bedane panemu aja dadi cerah. Nanging bedane panemu bisa dadi saya endah. Betul. Nah, lah saiki karepku anggone bakal boyo Semar Bodro yo mau. Oke. Sampeyan meri lho. Intinya meri lawan negara Amarta, negara Indraprastha. Sing iso buyut, iso rukun, minangka dadi pandang utawa minangka dadi contoh negara-negara liya merga dilungguhi lawan Semar Badranaya. Lah ngono, Pancene kowe mangkono. Mula kentekan iku gabung lawan sesungguhnya kelak apa? Lamun ana Boroto Sugama dilenggahi karo Semar Badranaya mesti bakal kaya dene negara Amarta. Sing bumi kuncang kancing langit kelak-kelak ngaton soloi berbintang yang alis lisan mawekan andrum awesan mawekan sabarang ngadu muke moyang maye saking bias balewo Lokare sang kandho lokare sumitra tanaya saiki Kakang Prabu ngendika kanthi cetha yen to Semar Badranaya kemahanane negara Amarta bisa ngayom-ayom tentrem kawulane bisa sayek Saekabaya bisa manunggal dadi siji. Terus anggone dadi dasar kang satara watone Kakang Prabu Wiyapa kok aku lawan panjenenganmu kan satara kadang kon boyong Semar. Sik Kakak. Apa Kakak bubar manis ku ora ngerti. Yen Semar Badranaya kuwi titane pengawak dewa. Sapa wae ingkang dimong lawan Kyai Semar Badranaya negara ngendi wae mesti bakal tata titipun. Mergo pamong kuwi ora tanah Jawa iki tuwa ana loro, siji Semar Badranaya, loro Taba Cakugara. Yen aku luwih milih Semar timbang Taba kuwi sithik-sithik bayar, sithik-sithik olahraga. Ora aku pilih Semare. Oke. Yen kowe duweni penemu kaya ngono, aku yo duweni penemu. Panemu piye? Ngene. Apa sing dadekake jagat iki bisa tentrem? Apa sing dadekake jagat iki iso ayem? Kuwi Semar bawa Kresna sing ngandhake. Yen kowe duweni Gusti sing kaya jagat, duweni pangeran kang murba bawana. Apa ora krasa kowe ora sadar yen sing menehi ketentreman sing ana jagat iki Gusti ingkang kaya jagat dudu Semar, dudu Kresna. Bener. Nek kabar lantaran lho Kakak. Lantaran Ora kudu Gusti sing gawe jagat kuwi bakal gawe tetep sakabeh tanpa lantaran suwi ora ono. Mula kabeh mau Gusti uga nitahke pawongan-pawongan ingkang bisa dadi lantarane katentreman. nek ngomong ning arep mau sing marai tentrem Semar karo Kresna. Bener. Ayo muni aja Nek aku tetep Semar, aku pilih Semar. Semar piye? Ora, nek aku sing marai ketentreman sing karo jagat. Kowe rasa peneliti mergo bojomu anyar, yo. Nek aku tetep pilih Semar, tapi kok ayo. Nah aku percaya kabeh kuwi sing marake tentrem ana ing jagat iki dudu sapa-sapa. Nek awet seko pandongane menungso marang Gusti sing karo jagat. Aku ora kena di batak, ora kena diserahi. Yen tentrem jagat saka Gusti. Janji, Cocok nang mari wong wis. aku
mesti ngajak kene nggon aku tetep semangat. Aku royal sangat kuat. Aku padha ngene bayar aku. Oi. Padha bayar aku sakit kok mentus. Yo iki kabeh mesti bayar teman. Ora bakal bedane kamu ora bakal dadi perkara bab iki. Semar lho Mas. Gobang manis, gogo manis. Oh, Laku iki telu. iya. Arep opo aku bawa batako. Batako Wis ora cocok karo ngarep. Masak sok kene. Sabar ya, ini sabar. Ning no pikirmu do banjur kowe kabranan dening makan aku makoko. Lamun kok bedane manuk bisa saya indah. Lah iki mah badhe bedane manuk enggak. Sing ora indah kono sing tengah kok. Lha kowe kuwi. Oke iki ngomong apa enake? Mergo menungso iki diparingi rezeki saka Gusti Allah, tetep masuk ke Gusti Allah. Iki tetep nggo lantaran lho Kak. Oh, ora mau poso iki ngono kuwi. Woi. Bukannya laku iki aku lho. Aku kok. Aku lho duwe pakuwosan yo duwe kono. Oh yang telu iki. Iya. JIK. Oh, kuwi. Harojo. Der. Kakek, Kayak ngene. saiki sing dino sing berat dhewe. Sing tuwa dhewe mergo sakmene kae utawa wong telu iki sing tuwa dhewe. Ngono karo aku dhewe. Sing perkara umur padha Cek saset lho. Kayak ngene. Upama dirembuk wong telu dengan antara wong telu renggo manis, gobang manis, sartane gogo manis. Sakak gobang manis ono sing. Sing tuwa sing. Mbok, ngarep iki. Lamun kok aku lawan nyanyi gogo manis sarujuk boyong Semar banjur nyanyi gobang manis kowe ora sarujuk tegese upama diitung cara duwe modern voting. Yo. Nyanyi gobang manis kalah. Aku kalah, kowe kalah, kowe gelem ra gelem kudu sarujuk kepiye bae kudu gelem bangun itu kelawan kanan itu sedoko barengan kapri pisang. Kapri pisang. Yo, jane aku sing akeh iki gane nek peringatan kurang 5 menit. Nah, aku jane yo arep nggone paku. Iki yo soal tulisan. Mulai kala gak iki yang pancen ayo ngobrol sanjuk saya kapi bareng anggone padha nyami jenge penemu tetep boyong Kyai Lurah Semar. Sing tuwa dhewe yo, sing tuwa dhewe. Nah, ayo bareng Bang nyami jenge rembug boyong Kyai Lurah Semar Bodrono yo. Kose, aja suruh sih. Iki lho, 5 menit. Dadi iki ing atase mung sepapat jam. Kuwi duwite 250. Lah ning sarana sak jam 1.500 ya. Iki sing ora iki. Untuk bulan rono. Grobolo kang tumingal iki aja gede iki yo. Prangat campur samyama tali. Ora bakal dilante kok dayang gumangun iki kongko manis Benjangin sangat injil. Manut kan gawe kakak. Iya, ya. Aku mau kuwi handayane derek kesan. Ayo ben jenengan. Watone kanggo kabeh kanggo kepentingane para kawula, men kawula kuwi uripe ayom-ayom tentrem muasan dangan paksa topangan. Monggo aku derek. yen ayo padha tata samenggo ing samu barang lirik. Ingsun bakal tunggal katon. Tak jaluk siap disakarane padha nonton kabeh para wadyabala enggal bebarengan tumuju ana ing karang kadempel. Muga tansah pinayungan ing sak rahayu lair batine binaro munggang wintawan.